Halo? Halo? Malah video call. Halo, Bu. Aku segala bogel iki, wis tekan ngendi-ngendi. Ora ono cae. Wes, Ibu pun tenang nggih. Ibu pun tenang. Kula tak usaha meneh. Coba monggo tak ning omahe Hamid, omahe Mas Hamid. Engko tak ning omahe Kang Hamid, ya. Sing kaya anake Sukana. Nggih, Bu, ya, Bu. Ben aku iso konsultasi karo Sukana. Mbok menawa bogel ketemu to. Lah nggih. Wah. Oh, nggih. Wis, Ibu sekarang sabar, Ibu sabar mawon nggih. Ya wis. Mengko tak kabari. Mengko Ibu tak kabari meneh nggih. Aku tak ning omahe Kang Hamid, Cik. Nggih. Love you too. Iya. Sih, Bu. Bogel iki. Sah. Kowe? Kok malah kagum lah? Kowe? Ki aku, Mas. Kowe bogel toh? Iya, Mas. Tenanan ki bogel. Tenang. Bogel. Aduh, Mas, aku sini loh. Kok kowe iso tekan kene lho? Jangan-jangan ketok tas kombang kok. Apa tak bisa? Oh, gayamu gel. Kowe kok ngerti aku rene. Ngerti no? Oh. Gayamu. Ayo, gas. Lah kok gas toh? Aduh, Rafaul. Ayo mangkat. Ning ndi? Omahmu. Aku kesel. Atur. Ayo nang Arep ning ndi? Wah, kok tahu. Wong omahku ning kono yo. Karena bogel no. Ketemu bogel ana Pak Desu to. Kok jangan diculik ya? Penculikan apa ta, Pak? Iki lho, Bune. Saiki iki penculikan kuwi motifnya pirang-pirang, penculikan anak. Walah. Saka motif sing kasar nganti penculikan sing halus. Wah, nek saiki Oh, kaya iki macem-macem. keadaannya ya gawat tenan kok kondisi niki saiki. Heeh, oh iya, Bune. Awake iki aja gampang nampa berita sing apa ya, aneh-aneh ngono kuwi ding. Awake kudu iso filter ding ya. Heeh. Aja mung huwak ngono. Alah wong jenengan ki lho sing panik maca berita kaya ngono kuwi. Lah aku kan lagi belajar berekspresi iki lho. Ngono ceritane iki. Lah, kuwi Pak bayar. Tolong. Ayo. Cah iki sapa ya, Jul?
Lo bogel Bu ada Mas Panjul. Jan, iki berarti to. Kok ora cerita karo aku lho. Kalau kaget tok Pak, bogel wingi iki teko. Lah bogel ki adik kandungmu po. Mboten Pak. Bapak Mas Panjul niku kalih bapak kula niku Kakang Adi ya, Gel. Pantes kok ora mirip. bapak Mas Panjul niku Angel. Sangel iki. Nek ngerti ku jenenge bapak ya lanang. nah niku Pak Bayan ngerti. Kudune bapak ngenai penjelasan Bu Bayan. Waduh, kowe kok malah nasihati aku to. Maksud kuwi lho, Lek. Kowe karo Panjul kuwi kakak adik kandung apa udu ngono ki lho. Ya nek ngenai penjelasan yang cah enom niku sing lembut Pak. Walah, kowe kok gel yang surut. Buat piye to Mas? Arek ngenai penjelasan kok. Wah, dasar bocah solo kotok. Mare panis utek mulai ibu ya. Sabar. Sabar to Pak nih. Ya ki ngomong bocah kaya ngono iki kuncine kudu sing sabar. Bu Bayan kok iso dadi garwane Pak Bayan to? Omonganmu ki aja kaya ngono kuwi, Lek. Sopan. Iya, bocah ora ndek tata krama ya ngono kuwi. Oh, gel ora oleh ngomong kaya ngono iki. Aku kan mau bersikap kritis Mas, apa aku salah? Iya, cah bagus, cah pinter. Bapak yo ngapura ya. Ya niku Pak, kula salut karo Bapak. Seorang bapak apa meneh perangkat desa. Pak Bayan wani njaluk sepuro karo cah enom. Lah niku Pak jenenge Satrio Pinilih. Wah, gayamu gel. Kok gleleng tenan ta kowe iki, Lek? Ya bener omonganmu ki ya. Kula ya, Bu. Bocah berkotek. Itu Mas ceritane. Oh alah, berarti bogel wis ilang seminggu iki. Iya Mas, wis suwi. Wis minggu iki ilang. Oh, wis kowe sebar beritane urung? Wis Mas, wis tak sebar kabeh ning sosial media ya wis. Oh. Terus aku ya wis nglapor ning kantor polisi. Oh. Lah, iki sing durung, aku sing durung ki ikhtiar metafisik. Kuwi sing durung, Mas. Oh ngono. Ah. Oh iya iya. Coba tak coba ya. Ah, Ah. coba napa anake jenengan apa jenenge? Oh iya iya, tak coba panggil Sukana ya. Ah. Ya, sik. Iya. Sok, Sukana. Pak Lek, bajingan. Sugeng kula, Lek. Semut. Iki anak sampean, Mas. Oh. Sakti meneh. Walah, kowe lu cacah. Iki lho, balekmu iki lho. Arep njaluk tulung malah kowe ngadeti wong wae. Kuwi to bogel. Bogel ilang. Minggat ora ana juntrunge kae to. Kok ngerti sampean? Lah kan ngrungokke kok. Ning iya Mas, aku nyuntulung. Terus Mas. Jadi bogel iku seminggu iki wis ilang. Wis ilang. Minggat, mbok pokok ilang lho. Nek. Lah aku pun goleki ning dindit gak ketemu. Tolong ngono Pak Lemu iki yo. Ya. Iso. Sedap. Ada sudah aku ngerti bogel lagi. Pak Desuto. Kula ngerti bogel. Hah? Bogel. Lek. Penerawan kula, Lek. Kula ngerti sakniki bogel ngerti. Tenane sampean ngerti. Tenan, Lek. Saestu. Neng ndi Mas? Neng ndi? Sampai sak sing ngerti ya, Mas. Iki sing ngerti, Lek. Lho. Lho kok iki? Ayo golek bareng-bareng Mas. Tenan ora? Jare sampean ngerti. Lah iya Mas, iki sing luwih ngerti. Ya ayo. Jare sakti. Lah iya Mas, iki sing luwih ngerti, Lek. Aku ngerti mergone saka Mas. Yo, saka Mas iki. Heeh. Jare sakti Mas. Ampuh kowe cah iki lah cetok. Ora gendah iki. Yo, ayo Mas. Terus katanya bogel ketemu. Iya. Weh, madhep ono apa iki? Dogelek iki. Wong kuwi, Pak. Wong kuwi nurut bogel. Bogel iki lho. Bogel iki lho. Oh, sik. Lah kuwi Panjul kuwi. Lah kuwi limbase kene iki lho. Olah,
Aku dodo penculik. Aduh. Aku ora ngerti apa. Aku penculik. Dalam Mas Panjul. Dek, Dalam. dek. Adek. Kenapa toh Mas ket mau kok dak-dik wae? Oh, jenenge bahagia piye to, Dek? Kowe ora bahagia apa? Aku dhewe ya bahagia banget. Dek, ternyata mumet ya, Dek. Lah kok mumet ngapa Mas? Hubungan kita iki lho, Dek. Dilalah ya bapakmu, yo bapakku. Kowe ternyata konconan to, Dek. Saking apa ya? Wong Saking cerake. Nah, saking cerake wis enggak kroso ngono lho, Dek. Ya dadi malahane toh terus malah dadi koyo anake dhewe kok. Iya. Tapi kan nek koyo ngono kenyataane yo kan dodo pada seneng to, Dek. Ya jelas toh Mas wong sik jenenge nek wis jodoh ki ora bakal ning ndi kok Mas. Aku kowe iso apa Dek tresno tresno. Untung tenan lho, Dek. Bugil ki teko. Bukan kok. Oh, nek bugil ra teko, ra iso terungkap de fakta kita ki kok koyo apa. Jadi Bogel kuwi mengangkat fakta-fakta sing biyen-biyen kejadian itu Mas. Lah ngono. Oh. Mukane kuwi. Wah, nek bugil ra teko. Aku ora ngerti, Dek. Hidupku koyo apa? Ra iso karo kowe. Nek saiki kan mergo bogel aku iso ro kowe. Dek, Dalam Mas? kuwi saiki sayang banget karo aku. Ya jelas toh Mas. Cinta banget karo aku. Oh, Mas. Berarti boleh dong, Dek. Boleh apa Mas? Boleh. Arep ngopo iki Mas? Ini Dek. Oh, sampean mau tak cium. Iya dong. Tapi nunggu sih, sampean tutup mata sih ke, namanya tak cium. Wah, tutup mata toh, Dek. Ya oh Mas, hitungan ketiga nanti tak kasih wis. Mana? Ayo, ya wis. Ya, saiki tutup mata sih ya Mas. No. 1, 2, nyawas. Saiki buka ya Mas. Dek, kowe kok tega to, Dek? Makanya Mas, aku ki kepengen hubungannya dhewe iki sing sehat. Dadi nek durung halal ki ora oleh kaya ngono Mas. Dadi ngenteni aku mbok halalke sik ya Mas. Berarti aku ki haram po, Dek. Heeh, sampean sing haram Mas. Tega, Dek.